Halo, hai, hai, hai. Kita hari ini masak tong sampah. Masak tong sampah. Masa menang kene iki lek udut kudu ngedep tong sampah sing enek ngene gini lho. Oh. Iya kan? Wong kuwi yo udut kok, Beb. Wong udut. Aja main trek ngene wong kuwi kok dikirane nyokling wong kuwi. Genah secara harapan orang tua genah, Beb. Udutan dulu. Lo kan wong kuwi ngalih dhewe to. Lah tapi kan dhisik gue di sini. Iya. Dia tahu kalau bahwa kita itu ada syutingan. Syutingan perudutan menunggu tong sampah di Hongkong itu kalau merokok harus di tong sampah. Kalau enggak dendanya itu 3.000 setara 6 juta. Setara 6 juta. Kudune sing enek tong sampahe anek asbake ngene iki. Nang Hongkong iki deloken petugas kebersihannya udan-udan tetap nekat nggih jas udan. Nggih Hongkong. Ya jelek nang Indonesia ngene iki. Alah bleketekan wis bleketekan lah. Udan ngiyup turu. Itu kalau orang kita. Yo semua itu mematuhi. Nah, buang ngupes sih kono ora kayak nang Indonesia. Masa deh udute nang kono, gue upes rene. Tuh, itu kalau di kota Hongkong itu seperti itu. Udut itu asbaknya tong sampah, ndak boleh sembarangan. Apa nak harap ngopi, ketambahan banyudan. Lek udane kayak ngene ketambahan banyudan. Karena pasar. Ngono dong pora. Jadi ndak seenak kayak nang Indonesia anggar kedal kedul. Wong arep nganu kasur, rada geser ini, Beb. Engko ketimpa kasur engko. Syutingan gagal gara-gara kameramene ketimpa kasur. Oh ya lucu. Dari TKW sampai kapan sesuka hati saya. Boyo lali hadir, pokoknya terima kasih Bolo, aku nggak iso nyawang iki. Terima kasih yang sudah kadir. Lek nang Jawa sak penake yo, iya. Lek nang Jawa sak penake. Lek nang kene ndek Hongkong nggak bisa, harus tertib, harus mengedep tong sampah begitu. Kasurnya kecepet. Rokok Ares gelem rambak. Ponorogo terima kasih. Njaluk rokoknya kene. Rokok Ares aku nggak ngerti aku. Rokokku paling LA kuwi karo EC. Liyane kuwi aku ora patek iso. Mbak, udah nekat. Mulai toh. Dek sini ki polisi ini berkeliaran. Nek kita nggak tertib kena denda. Nang kene polisi ini
Iki wong Malang nek nggak bitar-bitar. Lek kulino mendem nggak sampean. Lek ngombe yo tapi ora sampai mendem. Ngono kuwi. Berarti bener tau weruh aku. Weruh ndek mana? Wajah alkohol dancuk pengen Blitar to nggih, aku Blitar nglegok. Piye apa mulih Blitarmu nglegok aku. Karangkates perbatasan nek darah Karangkates perbatasan. Wes ngono ae bolo, terima kasih, ojo lali like, comment, subscribe. Dadah. Wes dah